kurasa itu. Nah, iya kono. Nah, diganti Mas, jaranan rakitan sekidik Sidoarjo kan jarang ono jaranan. Nah, nggih. Niki celak kali nggih kula. Oh, celak ngene jenengan. Nggih, jenengan mampir Pak kula asli waru dong asli. Oh, asli kono sampeyan. Asli makane Pak nggih tepang. Tonggo senajan jarake Sidoarjo antara dengan waru niku nggih kirang langkung nggih. Sajam sih enak lah. Waduh, men. Ini kan dia tonggo. Ini Mas asli kono. Apa kono sama ditolak mentah-mentah ngono? Tidak, ora didaku warga kono. Apa ora ngerti awakmu dulu wis angge tumbal ning tanggolan.
ora Ya ya. Allah, dadi iki lho bendungan anyar iki lho. Jenengan pinara Pak bendungan mriki nggih pundi? Tugu nggih pun dados. Nah, wonten malih bendungan niki ler mriku niki rencana cok bakale nggih kula. Arep nggih ta wong. Wis. Yumi. Aja